Kempul, guys. Kang. Kempul, guys. Kang. Ya, guys. Wah. Kang. Bejane dagelan iki ngono, wis disyukuri aja. Ya disyukuri, dhuwur syukur ngisor ki lho. Bu Kesi Arahayu, istriku tersayang. Oper Pak Dalang. Saya tau urung-urung oper ora. Saya kene sik lagi dirasake kok wis oper ora. Lho jare pengen ngrasake Mbak Elisa. Ya nanggone dhewe-dhewe lek sing klasik iki jenengan. Nek lek ngangge goyang-goyang niku pancene Mbak Elisa. Dadi nanggone dhewe-dhewe Bu Kesi. Mbak Elisa cur bambu. Saged istirahat riyen Bu Kesi. Yo disambung Umi Hafifah. Manggung nadyan tok wirung kulino nganggung nikutut. Ayo. Sinau dhisik. Siap. Sinau nembang no maksude. Nggih. Made in saking Pulung Ponorogo. Ayo iki domestik iki. Pak Ji. Yo. Pak Ji. Kempul, guys. Kang. Kempul, guys. Kang. Ya, guys. Wah. Kang. Lukis kenal. Ayo Sim, ganti Pak Sim. Kang. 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 Kang.
salah, Haji Mas nggih mboten salah, lukis nggih mboten salah. Sing salah niki rezim. Ayo. Nggih. Jas, ya Umi Afifah kok suarane melengking. Terus, Nduk, nek, Nduk. Kempule gegedan kulire terkenal. Mangga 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 Hehehe. mangga mangga Hehehe. mangga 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 Neng jaten gong neme saiki wis loro. Prunggu sitoke wesi. Lu kena ge Ora jaran. apa-apa iki nyepaki rambu. Ha iya nggih. Koran ombake ya Bu, ngur-ngur. Apike ngono kuwi lek jaranan, Pak. Oh iya. Gak apa-apa. Nah, tandukmu. Ayo. Mas tak kira lek Pak Gareng munggah lho iki mau nggih. Matur nuwun nggih. Gandeng aku karo kowe iki ditimbali karo Bapak Mayor Mujito. Ayo, sugeng lenggahipun Bapak Mayor Mujito. Ngono. Sugeng lenggahipun Bapak Mayor Mujito. Bapak Mujito langsung mantuk-mantuk terus astane iki mlebu ning sak. Kukur-kukur. Yo mlebu gending Om, ayo. Wangi wangi yen bapak ketut nanggo. Walolo. Iyo iyo iyo. Mas ganes bicarane. Apa? Putri. Nadyanto wis parak esuk aja nganti nyuda semangate. Ya, senggakne baleni meneh. Yuk, wiraswara. Yo, sinden kabeh. Cik, ro, lu. Nggih, terima kasih. Kembali Bu Kesi, ayo Mbok Genti, Mbok Genti. Omben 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 ben omben ben omben ben omben omben nana. Ya Bu. Aku tute dialange cilik ata omben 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 Aku. Aku. Iyo iyo iyo.
nyambut gawe penonton yayi nyeni kabeh kok ya kota reok kok ya luar biasa ngomben terus segone teko kok pinter ya Mas Ladene ngepaske heeh bar ngombe lak mangan ya Bu Kesi nggih pas banget yuk oper ayo coba mangan nggih pakan Pandur minir ayo hatta pakan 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 ana yuk kutute kuwi hatta pakan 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 ana putri ala bapak nganggo mandek mang tutup Bu Kesi Cahyat mojo cahyat gendenge Mas wet kelapa manglung rata wis tuwa Alhamdulillah nadyanto menika tembang cara lawas parantine tasih dipun tresnani kalian sagung para warga masyarakat ing Ponorogo. Monggo Mas Gareng Pacitan sesarengan kalian Mbak Elisa. Yo, nggih. Dayoe teko men jumeneng. Yuk, kata tinggal papatno gelar oposo tambalan jatah isin ati kulen salin
Mboten namung Mas Gareng Pacitan ingkang asring sowan wonten laladan Ponorogo kelebet Mbak Lisa menika menawi kula tingali wonten ing YouTube menika nggih kaya wis omah teng Ponorogo. Mila kula nyuwun pendapat jenengan Mbak Lisa langkung rumiyin magepokan kalian para pamirsa wayang wonten laladan Ponorogo niku mungguing pengamatan jenengan pripun? Oh nggih. Anu Mas Petro, kalau wonten Ponorogo niku anane namung remen seneng nek wis mlumpuk niku wargane niku istilahnya napa nggih nek tirakat nggih diniati dan semuanya niku nggih budaya ngaten lho dadose nggih dinikmati secara detail ya dalangnya ya guyone sindene kabeh ora kok pilih-pilih ngaten. Jadi masyarakat Ponorogo menika sangat-sangat remen budaya utamanipun wayang menika Mas Petro. Dados asring sanget nggih jenengan sowan Ponorogo. Lah nggih enggak tahu ya dilalahe kok ya mubeng minggir ten Ponorogo niku bola bali bola. Bulane kayak mburi lumayan ora. Mboten yen pancen asring teng Ponorogo timbangane wirawiri kaya Setlika Yogya Ponorogo. Mbok anu kemawon ndamel griya teng Ponorogo sisan. Olah ya rencana, tapi nggih wonten sederek juga sih di daerah Pelancongan itu juga ada. Dadosnya nggih pun asring lumayan lah kalau sama Ponorogo agak kenal gitu. Oh ngaten. Nggih, pomen sing penting wis mangan sate karo nganu apa? Dawet. Dawet jabung. Dawet jabung. Nggih, nggih. Bu, Mbak Elisa. Ya, Mas Gareng. Mas Sahyokun tadi Nggih. remenanipun dulur-dulur wonten ing laladan Ponorogo menika enggal-enggal mawon niki sedaya pesinden utawi setunggal boko setunggal menika nembang. Oke, siap. Iku Nembang, pokoke nembang. Ponorogo ki wis ndang set ndang nembang. Mbak Elisa nembang, Mbak Umi nembang, Mbak Winong nembang ngoten niku. Niku weh Penak no gaweane Gareng malih penak no. lah nggih to dicocokkan Nggih. dengan keadaan. Nggih. Goro-goro maksudnya Mas nggih. Nggih. Nggih, kedah niki wonten pamundutan wau. Tembang kangen napa-napa Tembang Mbak kangen Lisa? wonten, podang kuning wonten. Nggih. Cobi tembang kangen riyen Mbak Lisa sing Tembang ngaturke kangen, jenengan. siap. Kuwi kono, Nduk. Piye? Kok ganti posisi ngapa sih? Aku lho pengen Iya. deket tamu Cito. Lho wong awakmu wis karo kono ngono kok ya dadak. Aku ki mau nek berselisih paham lagi gitu loh. Jadi aku kan mengambil jarak. Ya ora mengambil jarak Iya. awakku kowe asline kowe aku nek kono kowe ya njlintut buri kok. Kuwi to ya nggih. Wonten lagonipun apa Mbak Yu? Tembang kangen. Tembang kangen. Nggih, niki nangkani. Monggo dipun aturaken dening Mbak Lisa sesarengan kalian kanca-kanca Madangkara. Madangkara. Lajeng kemawon nggih, Pak nggih. Nggih. Monggo to tembang kangen. Dados. Aja gowo lho, Mbak. Wayah wengi udan krimis rawe suwe banyu kang tuwes dadi seksi kudu nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung ndone enora Milih
Lintang Asmara. Coba trio. Trio. Tenan aku duet karo iki ameng-ameng nyawa. Lah nyapa? Aku wedi ngungak ning omah iki bedane kesuwian. Oh iya. Lah nggih to. Bejane dagelan iki ngono, wis disyukuri aja. Ya disyukuri dhuwur syukur ngisor ki lho. Ngamuk ya. Marahi nesu tok. Nggih, monggo Mas. Nggih, monggo. Mangga Lintang Asmara dados. Madang Indonesia. Ada Mbak Birgita, Iya Mas Gareng. ada Mbak Elisa. Ada Mas Gareng Pratika. Ada Karatu. Wis sik ya, Nduk. Sing